Ya Allah bola, ya Allah kayak ngapa kayak ya Allah. Ya Allah bola. Kayak piye kae tukang ojek kayak ya Allah. Ya Allah Mas kayak polahmu piye to Mas. Kowe wi lho delokan wi iso gupak kaya ngono. Cemplung kedokan alah ya. Batinku kayak enek apa ngono. HP-ku. Kayak dhewe. HP-ku. Tolong ya. Lah, HP nek gupak ndut kalau bola. Kayak piye iki tukang ojek iki? Kayak wingi gabah kondi, Mas. Lewat itu ngerekam aja ngewangi. Lah piye? Lah iki ki momen lho. Momen yang tidak bisa dilewatkan loh. Piye? Gila nih tukang ojek kok gabahe dicemplung ning kedokan bola. Kayak iki wis enek tandure iki. Sing tandur ning kono kae piye iki urung bar lho oleh tandur. Malah mbok kaya ning ngono ki piye to neh. Matane kok rekam lho, Wi. Oh, alah gek matamu iki nang ndi to, Mas? Mas dalan kaya ngene kok. HP-ku tengos. Delok nih. Gupak kabeh kaya ngono kuwi. Gek duwite tak peke wingko. Tak umbahne sik. HP-ne piye iki? Gupak kabeh bola. Gek piye iki? Tukang ojek nek liwate delokan iki galengan kaya ngene iki ya resikone nek gak cemplung kalen ya cemplung kedokan. Ya ngene iki bola delokan iki lho. Cerewet ae malah. Kayak iki piye gabahe wingko? Gupak kabeh wingko. Wis. Gabahe gupak ndut. Ditel wis ora payu engko bakule emah engko nuku. Delok iki motore. Tiba dhewe ya tangi dhewe bola. Ya iki deloken klo. Aduh. Cemplungne pisan. Ora iso dijagrakne Mas, ora iso. Gabahe delokan wingko. Wingko nek diselepne no ya ora iso putih lho berase piye kuwi. Jero gak apa-apa yo. Wingko ra sida entuk opah Mas wingko. Kayak piye kuwi? Wingko sing duwe sawah wis beranggang nyeneni tandure mbok rusak, sing duwe gabah ya nyeneni gabahe mbok gupane ndut piye wi? Alah. Kayak piye iki bola? Malah digupakne rata wi piye kuwi. Wangi yo cerewet. Tangi dhewe wong tiba dhewe kok Mangkane nek nuki hati-hati, fokus ning dalan. Golek apa neh? Gantol. Lah digrayai ya engko atake cek keri ning jero piye wingon nek ra temu. Ya digoleki. Apa kuwi? Elot to? Matane. Oh. Nek ulone barang iki keterak kuwi to ketindean terus semaput nge. Lah piye? Terus sik. Kok nek ngerti sing duwe sawah ngono. Ya panggah ngerti deloken ya ora iso resik. Piye kuwi? Wis. Kayak piye iki bola? Iki piye iki? Ngene iki lho bola perjuangane tukang. Perjuangane tukang ojek gabah ngene iki bola. Rasa bunyu. Nek ora cemplung kedokan ya cemplung kalen. Tapi nek ora iki. Aduh piye wi? Macet. Cemplungan ndut. Piye iki bola? Motore macet. Wonge gupak ndut. Gabahe ya gupak ndut piye iki? Aduh.